sinden gua tadi kaya pitik lehor kabeh to iki. Piye? Duh banget ra umum. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Tak wis padake bareng wis nyandang Jawa ki tok jan lemu-lemu kabeh. Ya, ayo gelang alit diaturake Mbak Ayu Purwalestari. Nganggo dibawani ora? Bawani, Mbak. Ya. Ya, di gelang alit ki mau. Gelang alit. Kudu gelang kalung. Ya. Ya. Mangga, ya. Dibawani men kepenak. Ya, mangga. Ambiat mayon nggih. Ya ya, haa mangga. Ya ya ya, haa mangga ya. Pripun to? Ya wis gek mambiat mayon. Ya. Mambiat mayon. Thank you.
Thank you.